lho Di. Tapi ya si piye to yu? Cepet, cepet to. Kowe kudu iki mau wis cepet ngene-ngene. Lah ngomong le ra. Lah kan yo jek anyaran yo jadi seneni wae. Lah kok jajaran lho yu. Kene-kene-kene-kene para matur sari rene-rene-rene. Sing mu jengklekan wis kesel. Sampun gladen napa? Piye? Aku lho, balane wingi. Lah mengkon kowe siji loro, nerok nih gak angel piye coba. Ya kan ya bener toh yuk. Ngene lho, Magesari. Si loro, jenenge nujah di orang ngono, kudu pas karo iringane gendinge ngono. Kurang gak teke karo sing gladi kwi. Mbok menawa kakean lah. Mbok menawa panci pancen kakean gawean. Berarti ini kurang kurang fokus ngono kae lho. Lah. Oh nggih kula kemutan. Lah gendok ana niku lak jenengan sukani gaweane akeh banget. Nggih, dobel-dobel. Iya. Ning aku yo seneng. Tak sawang wis sawetara ning padepokan kene, Karang Jati, kowe do seger-seger kabeh. Oh lah nggih ngetok-ngetokne to Nyai. Lah kok panjenengan malah kuru sanget to Nyai. Elah kowe aja ngono to ya. Ngemodoro lemune kok ngene kok ya ngomong anu kuru. Ning ngene, aku seneng banget kowe cah telu Magersari ning kene iki anggonmu ngladeni Ki Maudoro kuwi ya suyut. Kowe olah-olah prigel. Noto petretan yo prigel pinter saiki petretan kene lah apik-apik kabeh to iki padepukan kok apik kok yo sirami mbendi goso apa coba lho lah yo aku ramai itu niku lagi awet dawuh pitutur padu panjenengan nggih to ning padepokan ki nek iso yo nguri-uri budaya yo kok damel ora mung mriki nyambut gawe pawon tok ning uga melu nguri-uri kabudayan aku mau seneng banget malu gendinge mau penak banget lho jane kudune dijogeti sing nganti neleter ngono kae bubuk asmara ngono kok malah kowe do nata kursi nyandai petetan. Lah mau tesih sulak-sulak kok Nyai. Eman-eman banget. Wis saiki ngene, aku pengen nonton, pengen nyawang. Raan to bar gegaden to? Jogetan to? Olah swara wis jogetan. Aku pengen nonton coba sepiro digelarmu. Yo kaya ada wingi rak wis digladi to. Yo apa pangkuran kae rak yo apik. Aku ketene iki mau dorong kuwi iki lho kok nang dino ra tak mantuk iki lho. Nah, sing iki ya. Yeah.
saya ge. Ya, aku sebenarnya ya kudune ngene iki mau. Mager sari kuwi duwe. Ya ora apa-apa wong genep setahun kontraktual ning ngene wis pinter. Mager sari kuwi kepregelan liyane mung olah-olah karo noto petetan. Dadine iso olah beksa sesuk anu mundah. Guru go anu olah kokawe lho. Lah ngono. Anu kegiatan kuritan ya. Lah sampe banget kok. Kosek-kosek. Iki perang-perang di kok Kyai Madara kok ora bali yo. Loh. Aku ki yo sesek menteni sajane kok enek opo yo nang ngendi paten. Lah wong jarine sopan. Lah iki jenengan ki mantuk keng kadipaten kok sajake kok susah sungkawa niku wonten apa ki prayogane aku tak linggih. Oh lah mager sari ki ya ora tanggap ngono yen lak kondur saka adoh kuwi ya dicaweske unjukan apa pacitane ngono ora bareng-bareng sing siji nek kene nah rikat ya tak ewaki ya aja nganggo suwe lho ya iya ya nggih pripun penjenengan kok sajake susah. Sing ora susah wae kepiye. Susah ku iki mergo menggalih lelakon kang bakal tumempuh ana ing padhepokan Karangjati kene. Lelakon sing ajeng katempuh ing padhepokan Karangjati mriki renten napa? Nyai pripun biyen waloka mawon enten kedadean napa dadi kula nggih plong kula niki sampean lho niki la kene dicalke sik kon ngunjuk sik kon ngunjuk kon ngunjuk monggo salit wis pancen pancen mager sariku ngene tenan ter wis tanggap ngatur kok. Pripun. Wadi kang sinengker ana padhepokan Karangjati kene wis kadenangan karo adipati Yudaning Rat. Lho, le, malah kleresan to nek pun kadenangan kalian Kanjeng Adipati. Sing penyan samari niku napa? Apa rumangsamu ora ana lelakon apa-apa ngono yen wis kadelangan. Lho, lenten napa lho panjenengan nggih mboten waloka kalih kula kok. Nyai. Magersari, sik ya. Sajake ana bab sing wigati. Oh, kowe cawi sodharane Kyai Kyai Madara sik ya. Yo. Saken nggih. Sawisno ya, aja ado-ado nek tak timbali kudu tak moro rene. Nggih. Nggih, kados pundi pun ajengaken. Sawise Pangeran Yudaningrat sinengkake ngaluhur jumeneng adipati ana ing Jepara. Ora mung kandhek tekan semono. Ana kedadean-kedadean. Kanjeng Dipati Yudaningrat duwe rasa milik susu muluk barang kang melok wujute yaiku bumi menureh malah kelakon dardah kelawan kadange ora mung cukup semono malah saiki ngongkreh-ongkreh wewadi kang mbok tresnani king mapan ana ing padhepokan Karangjati wujute anakmu lho Wicitra kenging napa kalih Wicitra niku nyai panjenengan nggal waloka mawon ngoten lho sapungkurku saka pendopo Jepara aku dikanteni pusaka ligan ingkang supaya mbrasta wujute tunggak jati kemadoh tunggak jati kemadoh napa menika Kyai tunggak jati kemadoh kuwi
sing dikatake ya iku nguri-uri terubusaning mungsuh. Anakmu Wicitra dianggep pepalang tumrap gegayuhane Kanjeng Dipati Yudaning Rat ing besuke. Mergo mangerti yen to Wicitra kuwi dudu anake dhewe. Loh, kok mekaten, Kiai? Mulo Kang Soko iku. Kepiye? Yen perkara iku ora tak tindakake, Nyai. Aku, kowe, lan kabeh para mager sari bakal ditumpes kelor kalebu lelangen ingon-ingon kang mapan ana ing padhepokan. Kene, Madara. Wicitra niku kula openi wiwit lair ngantos akhir diwasa. Kula anggap anak kula ki, Mbak. Bener. Yen Kanjeng Adipati niku ajeng mejahi cek kula mawon sing dipateni, kula mboten trima. Sabar. Perkara iki mbok menawa ana dalan kanggo aku lan kowe. Duh. Gusti ingkang murping tumati. Mugi paring pitedah margi ingkang prayogi Gusti. Supados padhepokan Karangjati wal saking bebendu ingkang kados mekaten. Kyai Madara. Sepinten tresna kula kalian Wicitra. Kula mboten saged gesang tanpa Wicitra. Wicitra dipercaya, kula mboten trima. Luwe becik kula mawon. Rama, Ibu. Ini wis gedhe. Yen ndek kepinginan matur karo Ibu. Apa sing mbok karepe? Kok nangis ki lho. Kene. Wicitra. Kene to. Kene ngopo? Kene. Aja nangis. Tawal-tawal nangis ku ngopo? Kene. Ene ngopo, ha? Ana kedadean apa? Kowe ngomong kabar apa, Ngger? Coba. Walah kok wae, enek apa? Enek apa? Hah? Kowe sik tok enek apa? Kowe kira anakku sing tak tresnani. Wis yen ana apa-apa ya matur karo ibumu iki. Hah? Enek apa? Sejatosipun kula sampun mangertosi. Ngerti apa, Le? Dawuhipun panjenengan. Piye, Nger, matur sing cetha Wicitra. Matur. Matur sing cetha ya Nger ya. Sampun mangertosi. Apa ingkang dados aturipun Kanjeng Rama? Lho. Rama ngendika apa, Nger? Rama, iki mau lak ora rasane apa-apa, Nger. Enek apa? Ana apa? Aja koyo ngono ya Nger ya. Iki. Aja nangis ngono to. Itu Kak Romo iku kadhawuhan kon mateni aku karo Kanjeng Adipati. Aku wis krumu kabeh. Ibu. Sebel pengen rungokne. Apa sing diketikane? Aku wis krumu kabeh. Aja semalas. Impun ibu isi urep merabakal kelakon mateni kowe. Tinimbang kowe pun ibu esing dipateni. Ora ibu. Ora. Aku terus mengawal ibu. Allah. Aku yang mengerti. Wicitra. Kowe kuwi ngopo? Itu aku rapo mateni.
Kanjeng Rama bakal itu pidana saka Kanjeng Adipati. Ngerti saka sapa perkara ning pun Rama nggih. Aku wis ngerti kabeh, Rama. Aku terus wis aja nangis, Ken. Aku ya banget terus pro karo sipro, Ken. Wis. Aku ya wis. Wis. Aja nangis ya, Ken. Wis. Bakal ono dalan liyo. Bakal ono pepadang kanggo kowe, Ken. Aku bakal karep to kancu robo nopo. Ger, Wicitra. Wicitra le. Ger, tangi le. Ger, Wicitra. Ono manuto ibumu. Wicitra. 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 Le, ger, Wicitra. Wicitra. Tinggal ibumu tau ngen Wicitra, Wicitra. Ini tutup perkaramu, sesuatu tidak perkara nek bapakmu kalaupun ibu. Ngen Wicitra, Wicitra. Wicitra. Orang orang iros. Wicitra. Pinunggel semen. Loh, ibu, Rama. Wicitra, lah kok malah... Orang mesti. Kok pada tangisan, nonton apa nih? Wicitra. Wicitra! Wicitra! Ya, kenapa ini? Papan mau turu. Monggo. Monggo Kanjeng Dipati Yudaningrat. Duk rika lan benar ingkang sekeca. Resep. Sampun kanthi daken. Mesti ini pun sampean-sampean itu mboten sedih. Karena menopo menikah kadang kulo. Menikah kadang ini dikelilip kulo. Tegesipun. Dikai sedih. Senadyanto mekaten menikah ingkang kulo wentah bibit alit. Pun mboten sadi penggalih. Aku rung pitoyo yang ini wis temukan ing pati. Angge di titip periksa riyin. Pinter sampean. Sampean tegesipun setyo tuhu kasatyan panjenengan nindakaken dawuh kula. Nggih. Duk rika semanten kula sampun ngendika. Matur sampean. Menika Kang Tuhu. Curiga dipun warangkani. Tegesipun pundi? Bentuah kulo-kulo sebut. Menika nayaka ingkang tuhu bekti dimasak bendoro ngaten. Nggih. Nggih. Menika sampun rampung. Pun indahnya wajib kau mantuk. Kau wangsul dengan Adipati. Kau wangsul. Eh. Biye. Sampai anu. Mandeng ngurawes-uwes. Menikah sinten. Menikah yuk kuopulo pun prameski. Putra sampean. Dulu.